Niki ajenge kurban, Pak. Apa sih kurban itu? Kurban itu dari kata qaruba yaqrubu, qurbanan, sing artine dekat. Qarib itu dekat. Tapi kalau ini niki kleo niki tambah kula parekaken ngeten niki, iki namanya kurban. Paham jangan? Lek qarib itu dekat. Nah ini kali kula niki dekat. Kula kali kleo niki namanya dekat. Tapi niki Pak, nah kula parekaken sakniki. Niki namine kurban, artinya semakin dekat. Paham jenengan? Dados perintah kurban niku sebenarnya perintah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bukan semata-mata nyate, bukan semata-mata nyembelih kurban terus mangan-manganan, tidak semata-mata itu. Maka kalau sampai akan ten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini enten kaitanipun. Innama hiya ayyamu aklin wa syurbin wa dzikrin lillahi ta'ala. Sak temene Idul Adha itu adalah hari-hari ayyamu aklin, hari-hari. Karena hari penyembelihan itu kan tanggal 10 ya Pak ya. 10 Dzulhijjah sek marine napa? Sek marine salat. Kinten-kinten ngapunten kula tanglet. Sek derenge salat terus nggorok kambing, angsal apa mboten? Angsal apa mboten? Mboten angsal. Seumpama kok ana wong nggorok seurunge salat, kira-kira pantes diarani tepak diarani napa? Kurban apa mboten? Mboten. Kata Rasulullah, innama hiya minas shadaqat. Itu adalah sedekah, bukan kurban. Kalau nggoroke seurunge salat. Kembali lagi terus Rasulullah, hiya innama hiya ayyamu aklin wa syurbin. Ternyata adha itu adalah hari-hari mulai tanggal 10 setelah sholat Id, 11 karena hari-hari Pak, 11, 12, 13 Dzulhijjah adalah hari-hari makan dan minum. Makan dan minum. Makanya tenggene kitab Imam Sayyid Sabiq disebutkan hikmahnya adalah tawassu'atan yauma tawassu'atan 'alan nasi, yaitu memberikan kelapangan bagi manusia. Sing ora tau mangan daging ya oleh daging, sing ora tau mangan enak dadi iso mangan enak. Intine pada hari itu adalah hari di mana kula sedaya berpesta makan dan minum. Tapi tidak hanya itu Bapak Ibu. Rasulullah mengatakan wa dzikrin lillahi ta'ala, dan juga hari-hari di mana kula sedaya dikengken meningkatkan, mengingat kembali Allah, mengingat kembali bagaimana Allah Ta'ala itu mengutus Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Niki tenggene kitab Fiqh Sunnah miliknya Sayyid Sabiq. Ternyata pada hari Adha dewek niku di samping hari-hari makan dan minum, ternyata pada hari itu adalah hari di mana kula sedaya dikengken kembali mengingat sejarah kehidupan Nabiullah Ibrahim. Lah napa kok ngoten? Nah, karena Nabi Ibrahim itu disebut oleh Allah Khalilur Rahman. Ada dua khalil, kekasih Allah sing paling disayangi oleh Allah, yaitu pertama Khalilur Rahman Ibrahim alaihissalam, yang kedua Khalilur Rahman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dewek bijing nalikane kurban niku Bapak Ibu mboten usah kemudian konsentrasi penyembelihane mawon, monggo nyembelih makan monggo. Tapi menurut hadis kudu juga napa konsentrasi bagaimana kula sedaya mengambil pelajaran kehidupan Nabi Ibrahim. Napa niku disebutkan? Salah satu sifat Ibrahim alaihissalam, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa ma kana minal musyrikin. Sak temene Ibrahim iku kana ummatan, bener-bener dheweke iku duwe jati diri, ummatan yaiku wong sing selalu menebarkan kebaikan-kebaikan lan dheweke seneng menyebarkan kebaikan-kebaikan itu lan dheweke iso dadi contoh, iso dadi tauladan. Ya punten. Sehingga kula setiap tahun, setiap Idul Adha itu sebenarnya harus punya sifat seperti Ibrahim. Apakah kula sedaya setiap harinya ini sudah menebarkan senang, menebarkan kebaikan-kebaikan, kesaenan-kesaenan? Terus iso awake iku dadi contoh awake dhewe, dadi contoh keluargane, dadi contoh bojone, anake, ngoten. Iki bendina Idul Adha. Tapi ora kena dienggo contoh. Berarti Idul Adha mau mangan tok, ya padha karo niku. Niki berarti belum patek ngaji. Niki penting. Niki ngaos niki hadis Rasulullah. Kemudian qanitan lillah. Nabi Ibrahim ternyata punya sifat qanitan, tunduk patuhnya itu kepada Allah. Luar biasa. Ini pengingat Idul Adha ini itu mengingatkan kula sedaya supados dhewek niku uripe gesange niku tunduk patuh nang Allah. Jadi ketundukan kita kepada Allah tidak hanya dibuktikan dengan sholat, tapi bagaimana kemudian mencari rezeki kita dengan cara Allah, bagaimana kemudian menyayangi istri anak kita dengan cara Allah, begitu. Memimpin masyarakat dengan cara Allah. Senajan wong iku do edan, dhewek mboten edan. Maka kemudian Nabi Ibrahim itu disifati hanifan. Nih, ngapunten, ini yang jarang. Hanifan. Hanifan niku lurus, jejeg, duwe prinsip. Niku hanifan. Dan Nabi Ibrahim niku duwe prinsip. Kepribadiannya niku nggadahi prinsip. Lah napa piyambak itu duwe prinsip sehingga tidak tergoyahkan dengan situasi kondisi. Apalagi kula sedaya sekarang hidup di tengah-tengah zaman yang penuh dengan fitnah nih. Apakah kula sedaya hanifan sing duwe prinsip? Ingat, wong sing duwe prinsip niku disebutkan wa ma kana minal musyrikin. Karena dia tidak syirik kepada Allah. Karena uripe kanggo Gusti Allah, madhep mantep nang ngene Gusti Allah. Itu orang yang berpunya prinsip. Makanya ngapunten diweden-wedeni. Niku yang mengsem wae, jarene Pak Haji Ramli. Mengsem ngaku nang ngene Gusti Allah, uripku nang Gusti Allah. Itu hanifan. Lho ngapunten. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Supados Islam kita ini bukan Islam aksesoris jamaah. Seperti bacaan-bacaan ngapunten Al-Qur'an kita ini juga jangan sampai aksesoris. Ngapunten kula sampai akan afala yatadabbaruna al-Qur'an amma ala qulubin aqfaluha. Jadi hati yang terkunci ibarat lemari, kemudian lemari niku dikunci, Pak. Maka kita tidak bisa ambil pakaian di dalam lemari, Pak. Betul sakit. Hati orang itu yang terkunci sehingga sulit mendapatkan kebenaran, sehingga dia tatkala ada kebenaran selalu menolak. Niku gara-gara napa? Salah satunipun. Napa, Pak? Ya tadabbarunal Qur'an. Wong iku enggan mentadaburi Quran. Jadi maca Fatihah itu sekedar apal. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin waladhdallin amin. Ping 7 iso mlayu. Iki model apa Islam model ngoten niku? Nggih ngapunten. Tidak begitu jamaah. Kalau Al-Fatihah, contoh-contoh ngapunten. Kalau Al-Fatihah itu 17 kali kita baca dalam sholat kan 17 nih Pak. Itu kita baca dengan mentadaburi, maka janjinya Allah das pundi? Wali abdi ma sa'al. Apa jalan tak kei. Ini saya itu. Sekarang sudah waktunya kita itu membuktikan janji Allah itu benar enggak? Itu ayo kita buktikan. Janji Allah itu benar, Pak. Tapi kenapa diri kita kok masih begini-begini? Karena ada yang salah dalam cara beragama kita. Ngapunten, contoh-contoh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Allah Taala mengatakan di dalam hadis qudsi. Hadis qudsi itu perkataan Allah yang kemudian tidak ditulis di dalam Quran. Niku sanjang ngeten. Leono hambaku maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih. Maka aku iku pasti ngekei apa sing dijaluk hambaku. Masalahnya apa Bapak Ibu? Masalahnya tatkala kita membaca iyyaka na'budu itu ora ngerti artinya. Satu. Ada yang sudah mengerti artinya tapi orang konsentrasi. Karena hati kita ini hati yang keruh, kita selalu berpatokan kepada selain Allah Ta'ala. Padahal dewek niku omongane dewek kan iyyaka na'budu, hanya kepadamu dumateng panjenengan kemawon ya Allah, Duh Gusti, kula nyembah. Wa iyyaka nasta'in, lan dumateng panjenengan kemawon ya Allah, kula neji pitulung ya Allah. Niki ruwet kula niki, urip kula niki. Nasta'in, hanya kepadamu ya Allah. Cara hitungan akal niki mboten masuk akal ya. Kula mboten kiat ya Allah. Kula mboten saged napa-napa niki ya Allah. Wa iyyaka nasta'in. Aku percaya ya Allah. Karena seluruh kehidupan ini Engkau yang ngatur ya Allah, maka pertolongan itu pun datang darimu ya Allah. Jamaah, kalau ada perasaan itu, terus ulama nalikane dhewek maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niki serius. Jenengan praktekaken. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jenengan dikengken berusaha. Termasuk kula niki belajar tasiat. Napa? Seluruh permintaannya, seluruh perkara-perkara kehidupannya masukkan dalam kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu Pak. Nanti Allah akan membuat memberikan jalan keluar, Pak. Yang kemudian tidak disangka-sangka. Saestu niku. Luar biasa. Saya dewek ini kadang-kadang nggih ngapunten. Ya, bacaan-bacaan sholat kita, bacaan Quran kita, apapun amalan kita ini kadang-kadang hanya hanya casing, Pak. Lah casing yo ketoke iku bahagia tapi masya Allah remuk rasane nang nggone ati. Jengkel aku tambah sholat nggih ngapunten. Ya, aku ki ana masalah iki hari-hari tambah sholat kok tambah budek ini iki mending aku ora sholat wingi ora salate ora budek. Enten sing sanjang ngoten niku enten. Masya Allah. Padahal janji Allah beda. Niki penting. Maksud kula ngoten. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Ngeten. Maksud kula nalikane beridul adha, mari kita ini niku tambah parek nang Allah, mentauhidkan Allah, percaya nang Allah, urip kanggo Gusti Allah. Nanti Allah nyepakno dhewek urip yang terbaik. Yo, niki penting. Makanya khusnudzon mawon dumateng Allah Taala. Niki ujian Bapak Ibu. Ini memang ujian. Oh, niku Ramadan apa itu Idul Adha. Yang selanjutnya Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, niku paling prinsip ya, pembahasan paling prinsip menurut kula ing dalam Idul Adha. Yang selanjutnya, hewan-hewan yang perlu disembelih itu hewan apa mawon, Pak? Sapi, unta dan kambing. Itu namanya disebut di dalam bahasa Al-Qur'an bahimatul an'am. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kemudian kalau umur ini pengingat mawon karena waktu. Umur itu ulama semuanya sepakat kalau kambing Bapak, kambing itu umurnya 1 tahun. Kalau napa? Sapi 2 tahun. Kalau unta 5 tahun. Niki ilmu. Tetapi jamaah, kalau panjenengan sami mencari sapi sing usia 2 tahun gak ono, usia kambing 1 tahun gak ono, maka diperbolehkan. Di dalam hadis itu adalah kambing berumur 6 bulan. Niki ilmu niki. Itu salah satu pendapatnya Al-Imam Abu Hanifah. Tapi sek mantune umur 1 setahun gak ono. Ono tapi kuru, ora pantes. Nah, ngoten nggih. Sapi digoleki sing lemu-lemu kono. Ono lemu-lemu tapi PMK. Nggih, PMK nggih Pak. Nah, itu penyakitan. Ono sing sehat umur 6 bulan yaiku wedhus, itu diperbolehkan. Boleh, Pak. Ini penting. Yang selanjutnya kula sampaikan inggih menika nalikane kula lan sedaya memilih binatang kurban, Pak. Itu paling tidak sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'atun la tujzi fil adahi. Ada 4 binatang kurban, ciri binatang kurban yang tidak diperbolehkan. Al-aura al-bayyin auruha, yaitu sing cepi, sing matanya buta, bener-bener buta. Tadi saya remang-remang angsal, Pak. Bener-bener buta, buta sebelah nih. Nah, lek buta karo piye maksud? Pemane buta karo kan ngoten nggih. Nah, buta sebelah. Benar-benar buta. Tapi kalau tidak benar-benar buta masih bisa melihat, samar-samar ngoten, masih sakit untuk dijadikan hewan kurban. Kemudian wal maridatu al bayyin maraduha, benar-benar sakit. Benar-benar sakit iku mboten angsal. Al arja al bayyin dhal'uha, yaitu pincang, Pak. Mboten angsal, bener-bener pincang. Yo Mas, nah lek pincange keblowo angkate digorok piye Mas? Kan enten nggih. Sapi ajenge digorok melayu nggih semburat ngoten wedi. Masyaallah. Terus kecekluk. Nah, niku mboten napa-napa. Tapi lek kepengin napa, kepengin ganteni ya diganti lek enten gantine. Tapi mboten napa. Itu bukan masuk kategori al-arja al-bayyin dhal'uha. Sing bener-bener pincang niku maksudnya tidak pada waktu itu, tidak karena musibah pada waktu itu ajeng digorok ngoten. Sudah jauh-jauh hari memang pincang. Wal ajfa allati la tunqah, yaitu yang bener-bener kuru. Lek kuru biasa seeno daginge akeh monggo. Tapi lek bener-bener kuru niku mboten angsal. Nggih, cara ngoten dienggo janganan niku ora enak, daginge, balunge disesep-sesep mboten ecoh. Nah niku mboten angsal. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, niki penting termasuk kalau sampai akan ing dalem pembagian, Pak. Nah iki biasae ngapunten nggih, niki ngaji kok. Ndak ada sindir menyindir kalau ngaji. Pembagian binatang apa itu daging kurban itu secara umum itu pertama al-mudhahi. Al-mudhahi ku wong sing kurban niku angsal. Angsale paling banyak itu 1/3. Paling akeh. Dan boleh disimpan. 1/3 paling akeh. Tetapi jamaah enten syaratnya. Kalau 1/3 itu kemudian masih di luar sana ada orang yang membutuhkan, arti tetangga jenengan, termasuk fakir dan miskin, ya, ada yang belum, Kebagian, maka tidak boleh kemudian mendapatkan mengambil sepertiga. Pun paham? Engko udah ngeyel ae. Niki aturan niki. Nggih ngapunten. Yang kedua, al-fuqara. Fakir, wong fakir. Jenengan pun paham lah. Wal masakin lah wong sing miskin-miskin. Miskin. Wal qani' wal mu'tar. Al qani' wal mu'tar. Wong sing ora njaluk lan wong sing njaluk dikongkon ngekeki daging. Dan itu sifatnya merata, Bapak Ibu. Maka kalau sampai akan ini aib, Pak. Tapi insya Allah di sini tidak. Tidak ada haram hukumnya seorang panitia korban itu diupai dengan daging. Tidak boleh, Pak. Nah, iki palingan. Ngono ta, Mas? Iya. Jagal diupai dengan daging juga haram hukumnya. Hadis Nabi, Pak, niki, Pak, masalahnya. Kalau paringi semerep. Bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku nate nyembelih, Pak, nyembelih kabsyaini amlihaini, dua kibas sing warnai putih dan hitam. Enten warna putih dan hitam. Itu kesukaan Nabi. Nah, gitu ya. Kemudian Nabi niku memanggil minta bantuan sinten? Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib ngrewangi, Pak. Ngrewangi bagi-bagi napa daging itu. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Wahai Ali, jagal keono upah, tapi gak oleh ngekei upah dengan daging, dengan fulus, dengan uang. Ya. Terus Ali bin Abi Thalib itu pun tidak diupahi Nabi. Ulama mengatakan, ngapunten Bapak Ibu, dulu itu tidak ada istilah korban niku enten panitia, tidak ada. Panitia di dalam agama itu urusan zakat, itu pun zakat mal, ndak zakat fitrah. Apalagi panitia korban, ndak ada. Ndak ada, Pak. Rumiyin niku sampai saniki lek Timur Tengah rata-rata. Nggih ngapunten. Jenengan mbok menawi nate haji atau kunjung-kunjung kemana ke Timur Tengah lah, bulan-bulan apa itu Dzulhijjah itu niku rata-rata nok ngarepe toko, nok ngarepe omah niku gorok dhewe, Pak. Karena perintahnya disuruh disunahkan gorok dhewe. Kemudian dikongkon bageni dhewe dhewe. Lah awakmu kepengin njaluk dagingmu, daging korbanmu, maka ambillah sepertiga paling akeh. Tapi lek ana tanggamu kok sek membutuhkan, maka kamu tidak boleh menyimpannya, kamu kasih. Ini penting, Pak, hadis itu. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Apakah kemudian kepanitiaan kurban itu menyalahi agama? Tidak. Tidak menyalahi agama. Itu ijtihad para ulama. Karena ya demi efisiensi, demi kebaikan bersama, pemerataan nok desa iku supaya iso mangan kabeh, iso ngrasakno daging kabeh, maka ulama kemudian berijtihad diperbolehkan membuat sebuah kepanitiaan. Pun paham nggih? Begitu. Kenapa? Karena memahami Ali bin Abi Thalib itu adalah membantu Nabi. Maka status Ali bin Abi Thalib itu diibaratkan sebagai panitia. Terus panitia itu adalah tugasnya bantu. Maka sing bantu kudu bener-bener ikhlas. Ora oleh duwe keinginan aku engko supaya tek oleh upah ngene. Nah, terus enten pertanyaan, "Lho Mas, nah panitia iku dikai daging Mas. Apakah boleh?" Boleh. Syaratnya ngekeine bukan dalam rangka itu panitia, tapi karena wong sing njaluk lan wong sing ora njaluk dikongkon ngekei daging. Pun paham? Paham? Termasuk bapak takmir. Takmir, halo. Atau tokoh-tokoh. Ojo ta bontot dhewe iki sapa sing nguruki ngono iku. Nggak ada Bapak Ibu, nggak ada. Ini takmir kudu ndase, ya Allah. Ya gak ono ngono iku. Takmir kudu oleh sampil loro. Masyaallah enak. Kula tak ngrebut takmir ae lek ngoten. Lho ngapunten, ndak boleh, Pak. Ndak boleh. Lho kita beragama itu jangan pakai akal-akal kita. Semuanya pakai dasar. Maka takmir itu yo lek dikei itu masuk kategori wong sing njaluk lan wong sing ora njaluk dikei daging. Pun paham? Ngoten dados ora ana istilah, oh iki upahe panitia. Ah, diam, jangan begitu. Wis ganti sakniki basae. Engko lek upahe panitia, oh panitia njaluk akeh terus. Padahal daging itu harus diratakan, tapi tidak seperti pemerataannya tidak terperinci seperti zakat. Artosipun ya kadang-kadang ya luwih setengah kilo barang ngoten niku pun biasa. Engko nang niki lan apa kok Islam tidak memperinci sampai sedetail itu? Ya ngapunten, Pak. Seumpama didetailaken diperinci kudu padha sekilune, kudu gak oleh lebih saiki gak oleh, ribet Pak Islam itu Pak kalau begitu. Makanya kita dimudahkan. Sing penting senajan dimudahkan, ojo terus mengambil kesempatan. Oh, niki mergi ngajine kan ngaji niku Pak nggih, ngaji napa niki sing penting-penting dan selanjutnya ngeten. Untuk biaya Bapak, biaya penyembelihan itu ditanggung untuk siapa? Mudhahi, orang yang kurban. Orang yang kurban niku dikengken menanggung biaya kurban. Mboten takmir, Pak. Mboten panitia. Dene panitia takmir kok ngekei niku nggih alhamdulillah ngekei biaya untuk kurbannya. Tapi asline kewajiban itu untuk orang yang berkorban. Lho, pun paham? Kok seumpama nek masjid mustajabah iki ana mangan-mangan seumpami, nggih. Makan-makan monggo ndak apa-apa. Tetapi ingat al bumbu-bumbu wal plastik lan plastik. Lho kan ngoten nggih. Iku kudu dijupukno teko duwike wong sing korban. Dene takmir kok nyumbang nanggone wong sing kurban-kurban. Nah iki ana dhuwit takmir iki sakno wong-wong wis do dikumpulno ana kene ya, mosok ora rasa terima kasih. Nah, tak kei monggo. Tapi panjenengan sami kudu ngertos kewajiban biaya penyembelihan lan lintu-lintune ditanggung oleh orang yang berkorban. Pun paham nggih? Ngoten. Sengaja saya sampaikan banyak hadisnya. Nggih, tetapi mungkin seumpami enten sing tanglet kula suduhaken hadisnya dasar-dasarnya. Niki penting. Salanjutipun jamaah rahimani wa rahimakumullah. Untuk niki penyembelihan niku mboten enten istilah sebenarnya sing kurban iku apa menyembelih kurban iku kudu mudin, kudu takmir, mboten Pak. Siapapun yang bersyahadat kepada Allah dan kepada Rasulullah, kemudian dia memiliki binatang kurban itu, maka itu disunahkan nyembelih sendiri. Contoh, kula kurban nggih, maka disunahkan, semerep sunahkan nggih. Kula niki disunahkan untuk nyembelih dhewe. Dene nyembelih dhewe ku ora wani, ora iso, ndredet, wedi kepunting, baru boleh diwakilkan. Niki lan apa kula sampaikan niki supados mboten rancu apa itu pemahaman agama kita nih. Lah nang desa-desa duka ten mriki nggih. Ten desa-desa niku Pak, iku ora wani nih gak mudene, nih gak takmir. Oh, iki ora tau ngaji ta padahal sing iku wae ana tiyang buwetot ya. Masyaallah, njeglang barang ya mampu ngoten nggih. Niki ngapunten. Nah, maka kalau sampaikan termasuk kula niki leten masjid Keduwul niku nggih salah satune bagian pembolengan, penggorokan. Tapi kalau umumakan Supaya kita ini ikut sunnah Rasulullah. Siapapun sing kepengin nggorok, maksudnya sahibul kurban, maksudnya mudhahi, orang yang kurban, monggo. Tapi kalau kemudian ndak mau atau ndak mampu, baru kemudian kita siap. Nah, begitu. Ini penting. Kemudian jamaah, ya ngapunten, ini masalah-masalah seputar itu ya, seputar kurban yang sering tiap tahun kadang-kadang dewek niki mbuh mergo ibadah tahunan niku ya, kadang-kadang dewek niki terus lali supih. Napa niku? Ndonga, Pak. Ndonga nalikane kurban, nggorok kurban niki. Niku bismillahi wallahu akbar. Ndongae bismillahi wallahu akbar. Utawa bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadza anni wa an ahli baiti, atau Allahumma hadza an fulan wa fulan. Lah mboten saged dawa niku nggih cukup bismillahi wallahu akbar. Sleng. Nah ngoten nggih. Mboten takbiran. Paham? Mboten takbiran. Allahu akbar. Ah, mboten, Pak. Niki paham napa mboten jenengan? Paham nggih? Ndongai bismillahi wallahu akbar. Mboten Allahu akbar. Pun paham? Ora takbiran ndongai. Satu. Nah, kok ora takbiran, Mas? Berarti gak oleh. Lho, angsal jenengan takbiran oleh. Tapi sing penting pas wayahe nggorok, jenengan gorok niku lho ndongae bismillahi wallahu akbar. Nah takbiran niku ngapunten iku wayahe tanggal 9 Dzulhijjah mari asar, wis asar niku nggih mantun asar niku dimulai sampai tanggal 13 Dzulhijjah niku takbiran, Pak. Ora kok ajenge salat Id nggih, mulai tanggal 9 Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah niku takbiran, Pak. Nah, terus bagi siapapun yang berkorban kalau paring semerep nalikane panjenengan kurban nggorok dhewe ora wani, maka panjenengan tingali sing kurban-kurban benjing nggih. Hewan kurban jenengan niku jenengan dedepi, aja kok tambah ditinggal mere mbek rokokan jedal-jedul. Lho, gak oleh cacah. Dewek niki beragama harus mengikuti sunnah Rasulullah. Napa niku? Ayo sapine dewek, wedhuse dewek sing digorok iku mang. Niku mbek didelok, banjir ndeloke maca inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Maka Allah mengampuni seluruh dosa-dosa kita dan Allah menerima kurban kita. Hebat, Pak. Pun paham nggih? Niku ndongae, nah dene ndongae kok urung hafal. Insyaallah mungkin Ustaz Ali sing nulis tenggene grup nggih, grup takmir inna sholati. Tapi prasa kula pun hafal niku nggih. Nggih pun hafal nggih, Pak nggih. Sing hafal, sing dereng inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Masyaallah, luar biasa. Pun niku mawon secara singkat ngaos tentang kurban supados kula sedaya binjang bener-bener apa kurban kula sedaya ditramih kalian Allah Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No?